Nyalahke wong lanang. Titik-titik ra beneran, titik-titik salah. Wong lanang dilok-lokke, "Mas, kowe saiki kok ra iso romantis kaya mbiyen." Wong lanang sing arep romantis piye? Nuruti kekarepanmu sak tekruk lencong iki. Wong lanang sing arep romantis piye? Ingat bae para istri, ingatlah kowe nek ndek bojo gelem nyambut gawe. Kowe nek ana wong lanang duwe bojo model ngene iki gelem nyambut gawe. Berkorban demi istri dan anak-anaknya. Bojomu ora neko-neko, ngerokok ora, main ora, medok ora, mancing ora. Yakin bojomu kuwi limited edition. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Pun siap pengajian napa dereng niku? Kok kaya ijik gembrambang ngoten nggih. Ngapuntenipun Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata, ngoten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting, jarakan hawane adem. Nggih napa mboten? Lho nggih. Mengke pengajiane mboten sah suwe-suwe. Lah garek sing di omah wani ra. Kok tiwas tak 2 jam ki tibake danane mepet. Wong iki anu dhe, pira ngono ya urung jelas iki. Lah, oh dosa we. Asem tiwas tenanan rene tibake gratis. Ngerti ya rata angkati, ya Allah. Nggih ngapunten Bapak Ibu, kesting ringkes sing penting-penting kemawon ngeten nggih. Pengajian niku nek kesuwen nggih penyakite loro, lupute ngantuk nggih gringgingen. Nek sing linggih kursi penak. Sing nang ngisor kuwi wis do selonjor. Mboten sah ditekuk nggih, pun santai mawon. Ngoten nggih. Ngapuntenipun Bapak Ibu, ngambali lan ngawali, monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu, dalu punika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi anggen kita pengajian wonten ing dalu punika dipun ridani, dipun rahmati lan dipun berkahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yen ditari awak sakmene ambah niki sapa ta sing ora kesel kabeh ya do. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi wis penggawean sekesuk utuh tekan sore ra bar-bar. Nggih napa mboten? Nggih. Ya kesel bapak-bapak nggih konten sedina nyambut gawe ra rampung-rampung ya kesel. Termasuk sing nyekel mic iki nggih. Kesel. Nggih. Tapi ya wong wis kebacut sanggup, dadi ya gelem ra gelem ya kudu mangkat. Mungkin nek mboten mangkat mboten ditutup. Nggih. Nari mripat sapa sakmene iki sing ora ngantuk, wong wis jam 10 wayahe wong istirahat. Nggih napa mboten? Tapi wong sing jenenge keselawak, sing jenenge ngantuke mripat niku lak wis bendina. Nggih napa mboten? Lah nek pengajian lak kala mula sementara kesele diampet
ngantuke diam kangge pengajian. Ngeten nggih. Mula ngapuntenipun Bapak Ibu, tandane awak dhewe syukur marang Gusti Allah. Sing paling gampang lesane iso muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Bisa apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulih lho iki engko. Kok kaya ora semangat ngono lho. Ayo tangane diangkat sik kabeh. Ayo diangkat. Sing ra gelem angkat tangane kiting. Oh, kuwi diangkat ora kowe? Ayo diangkat kabeh. Ayo sing lanang-lanang diangkat. Oh, lanangan nyanyi ra. Ayo diangkat sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Ya, oke, siap? Mungkin nek kula muni, mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ra gelem muni gondongan, Gen. Oke, siap, nggih? Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Apa-apa mampu. Nggih, pun semangat nggih. Semangat. Ngapunten Ibu, ngapunten Bapak. Halo. Tondo syukur awak dhewe marang Gusti Allah sing paling gampang lesane muni alhamdulillahirabbil alamin. Mula nek nyata-nyata awak dhewe iki waras kabeh. Waras to nggih? Wong ki nek waras dikeki mesti matur nuwun, mesti terima kasih. Nek karo Gusti Allah alhamdulillahirabbil. Monggo sarang-sarang setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Awak dhewe tok nikmat saka Gusti Allah kok gelem syukur, yakin nikmate ditambah karo Gusti. Yakin mboten? Mula do ngakeh-ngakeh nggonmu syukur marang Gusti Allah. Mula pesen kula sing pertama napa Bapak Ibu, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saulange, rungokne wong wedok-wedok kuwi. Dok. Alah lemes kabeh. Ibu. Nah kene do omongan dhewe kok. Malah do dolanan HP kok. Ngapa? Boten mireng. Ra krungu. Pindah mriko rada jembar. Halo. Mboten krungu. Mula sombeneh nek pengajian iki do manggono ngarep. Nengane do ning mburi iki malah kaya ning akuarium ngono. Ping dangak kaya manuk ceguk kabeh. Halo. Halo. Nggih, siji, loro, telu pisan kas. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa sing gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti. Muga mula do ngakeh-ngakeh nanggone syukur marang Gusti. Pesan kula dhewe pripun? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh. Nek carane piyai mriki do ngakeh-ngakeh nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambar. Halo. Piye? Ayo ndang cepet kene. Wah, ya nih. Ya Mas digelar kene Mas. Kene. Mas tulung kembang iki dukno Mas, iki Mas, kembang iki Mas. Nggih. Maneman iki mau baleke apik. Oh dosa kowe. Yo. Panggung ya sakmene dhuwure Gusti Allah. Niki pager, Pak. Lah iya ki nek jiglok kaya ora mudar tenan iki.
Padahal pun wis tak omongi lho nek gawe panggung nek kalih kula aja dhuwur-dhuwur. Malah dhuwure sakmene. Nggo, Dik, langsung Dik, nggo, monggo mriki. Yo. Sing ayu ngarep. Lah sing enom ngarep. Heeh, lah. Sing enom ngarep. Ayo, Dik, sudah pindah ora? Kita anteni lho. Pripun? Nah. Nah. Mengenek teng mburi salon suarane mur gembrengem tok. Ya. Ya. Nggih, mengke kula tak teng mriki gen ketok kabeh. Dhuwur tenan. Iya gawe panggung ya sakmene lho. Nggih. Pon nggih, pon siap. Pon nggih, sing nang jero halo. Kaya nang jero akuarium. Anu milun mboten. Pun nggih. Pun bapak-bapak ra masalah. Aman nek bapak-bapak. Nggih. Aman nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Terus ngeten Bapak Ibu, kula bali malih sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah diwalik Pak Bu urip ning alam donya kakean nganti lali syukur marang Gusti. Ngapunten Bapak, ngapunten Ibu, saat ini perekonomian kita Indonesia sedang tidak baik saja. Nggih? Kabeh lagi rada angel. Nggih? Reregan kabeh larang, ora usah sambat. Halo. Terutama wong wedok-wedok kuwi. Rasa do kakean sambat. Wong wedok ki apa sithik ngono geger kok, Dik. Perkara lombok larang geger. Wah, jan apa neh ya Allah. Wong-wong lanang ki asli ra butuh lombok. Ngrungokke swaramu wis pedes. Betul? Rungokno wong wedok. Nggih. Halo. Hai. Nggih. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Tetaplah bersyukur kepada Allah. Nek kepengin uripmu ayem tentrem ya syukur marang Gusti Allah. Nek kepengin uripmu ora bakalan ayem tentrem ya kakean sambat kono do sambat kono. Nggih. Syukur ditambah nikmate karo Gusti Allah. Sing nomor loro napa? Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Dirungokke. Nggih. Kadang-kadang jenengan ki nyegaki kok. Nyegaki nikmate Gusti Allah. Gusti Allah ki nggone paring nikmat ora tau ditung ya ora tau mandeg. Ning awak iki kadang-kadang nek etuk nikmat saka Gusti Allah dadak muni kok mung sakmene. Kok mung kaya wong lanang apa wong wedok? Hop. Bapak-bapak mendhet sik nggih. Jenengan mang meneng wedokane rak grarape sik. Ayo. Sing klina muni wong kowe mau apa mau?
Maksudku ngene lho, sing klina muni kok mung sakmene, kok mung kaya wong lanang apa wong wedok? Wes puas kowe. Puas nggih. Jenengan mang medos sik, Pak. Tak garape sik. Yo dijawab. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat wira nibo babak maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu kok. Ibu jenengan mang medel Pak. Halo. Salah ning jero. Bu nyon ngapunten Bu. Wong lanang direwangi kaya kono mau. Nyambut gawe membanting tulang memeras keringat mepe geger demi istri dan anak-anaknya. Ana mangsa kalane bojomu ki lho nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo curakane. Betul, Pak? Dengarkan. Halo. Halo. Sakit sakit hati kami dipaido karo juragane, tetapi rasa sakit itu tidak kami hiraukan demi kami bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak kami. Oke? Mari wong lanang itu blonjo, mari wong lanang itu gaji, digo mulih, dikeke sing wedok kabeh. Apa yang terucap di lisanmu? Handangmu nih ya. Ayo, ayo, sapa wong wedok kene iki sing gelem matur nuwun karo wong lanang ngaju kok tontone dapurane kok ngopo. Allah gayamu. Nek ngene kok sok solehah. Pripun Pak, bojone jenengan ngoten niku? Arungono kuwi bojone sapa kuwi? Rata-rata wong wedok iki diblonjo wong lanang mesti kok mung sakmene. Iya curhat. Iya no. Mangsane iki. Dong ora. Wong wedok iki memang ada dua kalimat yang sulit terucap di lisannya seorang wanita. Satu, terima kasih. Dua, ngakoni salah. Mbok nganti mudhar to ora iso. Karena wong wedok itu tercipta oleh Allah. Perempuan adalah satu-satunya makhluk di dunia yang ras terkuat. Selalu benar dan selalu menang. Sak bener-bener wong lanang ning ngarepe wong wedok tetep salah. Dong ora. Sak salah-salahe wong wedok ning ngarepe wong lanang kuwi tetep bener. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wes puas kowe. Hai. Sing nang kono lola. Masuk nggih karep kula nggih. Jadi sebenarnya saya hanya kepengen apa? Hidup itu memperbanyak bersyukur kepada Allah. Yakin Ibu, nek jenengan etuk nikmat saka Gusti Allah berapapun jumlahnya dan apapun bentuknya, kok jenengan dhisik muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene, Gunung Merapi, Gunung Lawu kae dadekno intan belian dikeke jenengan kabeh, gak bakalan cukup, Pak. Soalnya napa jenengan wis nyegai kok mung sakmene. Mbok yo akeh Gusti Allah paring nikmat karo awak dhewe. Kaya ngopo akeh, gak bakalan cukup, Pak. Omongan karo wong kene iki angel kok, Mas. Ngerti omongi ngono iki malah etok-etok ra gagas ngono. Masuk nggih karep kula nggih. Dom nggih.
Jadi memperbanyak bersyukur kepada rasa kakean rasa maido marang peparinge Gusti kanggone wong sing ora gelem syukur, Pak. Nyon ngapunten akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat, paring rejeki, paring napa mawon kok ora gelem syukur, Pak. Duit iki dikeke brankas nganti ora iso diitung, Pak. Emas nganti 74 kilo, Pak. Kuwi nek ora gelem syukur, Pak, ya ana nomor kurang karo kurang. Pingine donya iki dilek dhewe. Betul? Contohnya jenengan wis ngerti. Nggih to nggih? Ngapunten, nek kanggone wong sing gelem syukur, Pak Bu, paribasan sego sak puluhan, wedang sak cecepan, kok gelem syukur, yakin Pak cukup. Bahasa saya no, Pak, cukup. Wong cukup ki ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ra gelem syukur ya ora bakalan masuk. Rungokno wong wedok-wedok kuwi ra. Dong ora. Nek ngene ya wis mapan lho, Pak. Tapi kok yakin nang omah mesti kumat meneh mesti. Diatur. Sing nomor setuke, jangan kau sibuk menilai orang lain. Ojo sok seneng nontoni tonggo. Ojo sok seneng bijeni tonggo. Dong ora? Sing marake kowe ra iso tenang uripmu, kowe bengi ra iso turu ki mergo kesuwe nyawangi tangga. Kono kok ngene, kono kok ngene, kono kok ngene. Ben. Kono kalunge gedhe yo. Kono gelange gedhe yo. Kono omahe apik yo. Montore gonta-ganti yo. Dong ora. Sing marake uripmu rayem tentrem yo mergo kesuwe nyawang tangga lan kowe seneng ngrungokke omongane tangga. Angel Pak omongan karo wong kene iki angel. Dong ora. Dong ora. Ingat wahai teman-temanku, ingat karena kau sibuk melihat orang lain, karena kau sibuk menilai orang lain, mergo kowe kesuwen bijeni tanggamu nganti kowe dhewe lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Betul? Ngono lho. Pas. Mau awas. Gue jenengan sing ngisi mawon deh kok. Si bapak iki ketoke, ngono kuwi. Masuk nggih Pak nggih? Masuk niki mulo ngon ngapunten rasa nyawangi tangga, kesuwen nyawang karena apa? Kebahagiaan, kenikmatan yang kau lihat dari tetanggamu itu tidak seindah yang kau bayangkan. Betul? Betul napa mboten? Ngapunten Bu, kono gelange gede, gelang kok sak pelek-pelek karo kok sak rantai-rantai. Ingat itu hanya imitasi. Lah nggonmu kuwi karet tapi kan asli. Asli karet. Dang ora? Dang ora? Mula ada kalimat apa Pak? Urip ning alam donya iku wang sinawang. Loh. Wes sing diduweni iki ya dicakke apa eneke rasah geger. Masuk? Wong ngono tuku kalung bingung. Wah, mlebu metu ngomah, mlebu metu ngomah. Pakmu. Pak wah iki kebablasan. Jiblok modar tenan iki. Wah iya tanggane tuku kalung jenengan sing bingung mlebu metu ngomah wong lanang. Pakmu metu wose. Metu wose galo. Bojone Pak Carik kalunge anyar. Halo. Piye krungu apa ora? Hah? Hai. Mriki krungu. Apik. Ngaten nggih. Bisa diterima? Termasuk bapak-bapak iki rungokno wong lanang-lanang iki penting. Halo. Nek
kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Oke? Ngapa bojomu ketok elek-elek ngene iki? Ngapa? Mergo kowe kesuwen nyawangi bojone tangga. Maka ada istilah mengatakan, kenapa rumput tetangga itu biasanya lebih? Karena mereka perawatan, Pak. Oke? Kula nek pengen bojomu ketok glowing, ya perawatan. Ora gur kok ning sawah ae. Ya pancen kileng-kileng tapi jenggureng. Nggih, ya sebulan sekali nggih Bu nggih skincarean, facialan ngono ora gur kok ning sawah ae. Masyaallah. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane. Pak, kula sasi pirsa nggih. Elek-elek bojone rasah ngrusui bojone tanggane. Mriki nggih enten model ngoten niku. Ya ngerti wis, Bu. Ora usah mbok gas, aku wis ngerti. Wonge kubluke ireng nganggo jas. Iya. Iya ngerti kubluke ireng pokoke. Wis kan. Wonge linggih kursi. Halo. Pak ngapunten nggih, rupa kena beda. Boleh rupane beda. Nggih. Dandanan model kena beda, warna bengese kena beda. Beda kena, tapi urusan rasa tetep berarti kulino kowe. Hai. Lah ya kejebak dia, akhirnya ngaku. Betul namung guyon mawon nggih. Jadi kalau kita ini bersyukur itu nikmat toh Pak. Gini loh, kalau resep saya hidup tuh dibikin simpel. Urip ki gawenin simpel. Ngeleh madang, ngelak ngantuk, kesel, pengen dolan, pengen jajan, mang bayangke urip ki namung ngoten niku tok. Halo? Kenapa menjadi rumit? Mergo napa? Keinginanmu sing macem-macem. Betul? Sing marake ruwet ki mergo napa? Kepinginane awak dhewe ki macem-macem. Terkadang apa? Keinginane awak dhewe ora sumbut karo kemampuan. Ini yang menjadikan hidup kita ruwet, Pak. Malah do meneng kabeh, Mas. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Sing marake ruwet kepinginan dan kita terkadang napa Bapak Ibu? Sing kula aturke bener. Terkadang itu justru adek ki ngoyak keinginan tapi lali karo kebutuhan. Kita lebih mengedepankan keinginan kita daripada kebutuhan kita. Ngene iki nyuwun ngapunten. Waya harap anak do sekolah, geger nukok kaya anak motor kuat. Giran tuku seragam sambat. Wong tua geseh ngono. Betul? Loh, untuk usia anak SMP, ngapunten motor itu kebutuhan apa keinginan? Gini yo dong nek ngene kowe waras. Mesake engko nek numpak pit mesake cah saiki kok numpak pit kok ke motor. Giliran tuku seragam, weh melas kae wong ora duwe. Gini mboten? Tanggane tuku NMAX, melu tuku NMAX. Wah gayane. Wulanane sing ngelu. Ngoyak gaya kaya wong sugih-sugih kae. Gini mboten? Wah. Sok sugih. Waduh. Tumpakane becek kek.
Mari ra itu BLT kakean cangkem. Mana gayamu? Betul? Wis gen wong nyawang aku terus iki. Masuk nggih? Mula saya mengajak, ayo teman-teman, hidup ini dibikin simpel. Terus akhirnya nyalahke wong lanang. Titik-titik ra beneran, titik-titik salah. Wong lanang dilok-lokke, "Mas kowe saiki kok ra iso romantis kaya mbiyen." Wong lanang sing arep romantis piye? Nuruti kekarepanmu sak tekrok lencong kuwi. Wong lanang sing arep romantis piye? Blonjo kurang 50 kakean cangkem. Ya. Ingat bae para istri, ingatlah kowe nek ndek bojo gelem nyambut gawe. Kowe nek ana wong lanang duwe bojo model ngene iki gelem nyambut gawe. Berkorban demi istri dan anak-anaknya. Bojomu ora neko-neko, ngerokok ora, main ora, medok ora, mancing ora. Yakin bojomu kuwi limited edition. Ora. Oke. Rungokno. Hai. Pokoke kono mur hai tok jatah. Agak 5 menit nggih. Oke, lanjut nggih. Bersyukur kepada Allah, jangan banyak berkeluh, ojo kesuwen nyawang, itong tangga. Ngoten nggih Bu nggih. Wis pokoke ati iki didelehi jenenge sifat qanaah. Qanaah niku napa? Nrimo ing pandhu. Nek pancen mula nyuwun ngapunten, terakhir di mana-mana saya sampean aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awakmu durung gaduh. Saya ulangi sekali lagi. Halo. Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awakmu durung gaduh. Nek kowe wis gaduh, silakan. Nek pancen durung gaduh, jangan kau paksakan mergo nontoni tangga, kepengin kaya tangga, kono wis mampu, kowe urung mampu, rasa gaduk-gaduk gedhuwur jiglok. Dong ora? Wis apa adanya disyukuri dinikmati. Oh, duwekku iki ya wis tak cakke apa eneke, selesai. Dong ora? Dong ora? Ngono. Wes rampung. Tidak lupa salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Yo Mas diselawati nyambut gawe le, ayo le. Wah. Yo nyambut gawe iki. Iki judule apa adroe? Apa ya? Sabil Mutakin. Engko nek ape tak jak terus. Iki sak tanggapan pira to? Saya ikhlas e. Wah, modal tenan iki. Wah, saya ikhlas e. Wah, berat iki. Waduh, mulo kok mau perasaanku ora penak terus. Ayo. Gedang gluduk dipangan uler. Engko aku nek muni aja diduduk ya Le ya. Ya maksudku aku tak siiran sik karo jamaah, engko nek pas jatah selawat tutuken sak kidinge tangan. Oke? Oh aku nek pas muni aja diduduk, awas ngeyel tak tinggalmu lho. Sing nyekel jar buka kayak ngeyel kowe. Mengke bapak-bapak sing kompak nggih. Ibu kompak nggih. Iki lak waras kabeh to. Nggih. Dadi ngeten mawon, penak-penakan aten nggih Bu nggih. Sing muni sing waras mawon. Sing mboten waras mboten sah muni, ngoten nggih. Sing mboten waras mendel mawon. Mengke nek siiran ngeten.
gedang kluduk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene wonge rada lemu krudunge ijo kok kae. Ora sah mengamengu ya kowe kuwi. Mungkin nek pas selamatan tangannya diangkat nggih. Tangannya diangkat diubahke Bu. Halo. Halo Bapak, niat tengati makabah karo Kanjeng. Cinta karo Kanjeng. Rindu karo Kanjeng. Insyaallah kelak tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad SAW bareng-bareng munggah swarga. Ngaten nggih, diubahke sing mripate ngantuk terus mak jenggirat. Sing duweni penyakit asam urat kolesterol terus ning ya ora ngulati aku ngono kuwi. Ngate lho ora penak. Oke, siap? 1 2 3 gedang kluduk dipangan mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Banyu bening. Banyu bening. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing. Endi sing wajahe glowing? Hai. Sing wajahe glowing mana? Angkat tangan yang glowing. Bureng rasa bureng. Sing wajahe glowing kok sikile selawat. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Banyu bening. Banyu bening. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki pengajian dalam rangka wah loro iki. Lembur. Lagi ngopo iki? Banyu bening. Wong iki mau lagu kok, Mas. Aku ki ra tenanan. Kowe ngerti ra aku ki asline ngampet nguyuh lho, Mas. Pamit ning mburi kamar mandi ra ono banyune arep tak kesutke ngene ya ora penak. Halo. Niki pripun niki? Niki kaule napa syukurane? Wah nek kabeh ra nyandhaki, Mas.
Soalnya iki ya dana mepet, Mas. Dana mepet dijereng-jereng loh, Mas. Ya masalah ikhlas tapi kan ono tembunge, Dik. Oke, kaya adroe mawon nggih. Ya wis anu Lit, sing ngisi kowe wae nah. Kowe dosa kowe, Dik. Sapa sing ngomong mau sapa mau? Nggih. Nggih saniki diurutke saka dhuwur nggih, saka Khaulien Simbah Ahmadullah. Nggih. Ngapunten kulun nafsin dha'iqatul maut, saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa bakale mati, sing lanang mati, sing wedok mati, betul? Sing tuwa mati, sing enom, sing lemu, sing kuru, sing dhuwur, sing cendhek, sing sugih, sing melarat, mubaleke. Oh, asem. Baru mangsaku aku mau luput terus ya. Nggih, mboten napa-napa Bapak Ibu. Sedaya sing sami rawuh niki rata-rata umurnya sudah di atas 40. Malaikat Israel tansah lirak-lirik maring sira nggone lirik arep jabuk nyawa sira. Nggih napa mboten? Nggone lirik malaikat Israel arep jabut nyawa sira nggone jabut hang ngenteni dawuh Kang Maha. Lan sakwise didhawuhi Gusti Allah banjur nandhang karo kandhahe menungso aku ki mung sak mula kowe aja sumayu. Jika kematian itu sudah datang maka tidak bisa diajukan ataupun tidak bisa diundurkan. Malam hari ini kita mendoakan beliau Simbah Ahmadullah. Ojo-ojo sesuk gentian jenengan sing didongake. Nek kula jek enom Mas. Kula saya. Oh dosa kowe lho. Nggih. Nggih napa mboten? Ngapunten Bapak Ibu, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah diberikan nasihat oleh malaikat Jibril dengan kalimat ya Muhammadun aisma syi'ta fa innaka mayyitun. Hei Muhammad, kene iki desane apa le jenenge? Lukisan. Wangel men yo. Sumbung. Lukisan. Flu ya. Angel nggih, lukisan nggih. Mbok sesuk diganti wae. Gampang ngono lho. Nek carane ade wong lukisan ngertenono kowe urip ning alam donya sak dawa-dawa uripmu, terserah. Sak dawa-dawa umurmu monggo terserah. Fa innaka mayyitun. Tapi eling wong lukisan, wong urip bakale mati. Ingat tambah umur kena. Tapi ingat dengan bertambahnya umurmu maka semakin jelas jatah uripmu ning alam dunya sudah. Antrian kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin beliau yang sudah dipanggil oleh Allah menjadikan pelajaran bagi kita. Sok bakale yo ngono kuwi. Masuk? Masuk mboten? Ngapunten Bapak Ibu, mati itu sesuatu yang pasti. Ketoke wis do krasa, Mas. Do meneng kabeh kok. Ngapunten lho, Dik. Kula kok sombong mboten. Kula nyawang ngeten iki ketok lho mangsamu iki. Oh, dosa kowe. Apa enekmu balik kok matane lambur iki mu balik apa? Aku kok rumangsaku mau kelu terus yo. Ngene lho Dik, Mas kula ngeten lho Dik. Kula nyawang iki ketok sur saged ngrasake sok ben sing mati sik sapa ngono ngerti ya. Bela kowe nyepelekke. Iki mu balik sangar lho mangsamu ki. Ngerti sak durunge winarak. Kowe spesial lho Dik. Kula nek teng kampung tuh enten wong tua-tua sing lara mesti marane nggen kula. Nggih. Ya anak-anak sing ra cetha-cetha niku. Bayane iki nyuwun donganipun mugi-mugi bapak enggal apa aku ngono ya tak tekokke. Kowe ndang pengen warisan. Ya gampang lha iku tekan omah bapakmu kurepno tinggal jagongan 10 menit ta. Anak-anak ra cetha ngoten niku. Mengke dibahas Bapak Ibu. Mengke kena tekan nek wektune nyanda. Nah wong sing digawe ya meneng ae ora.
Ora mora sik apa piye ngono. Nggih, dados ngapunten Bapak Ibu. Halo. Halo, ngapunten Bapak Ibu. Semakin dekat antrian kematian kita dan ingat Bapak Ibu, ngapunten nek tak critakno, wong mati ki pertamane gak krasa nek mati. Rumangsane ngimpi. Aku kok iso ngulatke awakku dhewe, aku kok diujurke ngalor, bojoku kok nangis, anakku kok do nangis. Rumangsane ngimpi, Pak. Oh, mulai do tegang, Mas. Rumangsane ngimpi, Pak. Aku kok iso ngulatke awakku dhewe, awakku tok diujurke ngalor, bojoku, orang-orang yang aku cintai, orang-orang yang mencintaiku kok do nangis. Maka kalimat yang kedua bagaimana kalimatnya malaikat Jibril kepada Rasulullah? Ngapunten. Wa ahbib masyita fa innaka mufarriquhu bi Muhammad. Wong ngendi Mas? Wong pelukisan. Secinta apapun kau dengan istrimu, sesayang apapun kau dengan anak-anakmu, secinta apapun dengan harta bendamu, derajat pangkatmu, ingat semua yang kau cintai dan yang mencintaimu kelak akan berpisah denganmu. Mula urusan donya aja banget-banget, Pak. Bondomu, derajat pangkatmu ora bakal iso nyelametke kowe saka kematian. Dong ora? Mula aja banget-banget urusan donya. Kowe rasa sombong, kowe rasa banget-banget karo bondo bandamu. Kowe rasa banget-banget karo derajat pangkatmu. Ingat teman-teman, bondo donyamu ki mur titipane Gusti Allah. Derajat pangkatmu ki mur sampirane Gusti Allah. Ada waktu dan masanya. Iya nek kowe lagi kepranan dadi wong sugih. Iya nek kowe lagi kepranan dadi wong kederajatan, wong kepangkatan, kabeh wong ngaku sedulurmu. Kabeh wong do ngaku dadi sedulurmu, mergo kowe sugih, mergo kowe kederajatan kepangkatan. Tapi ingat teman-teman, kalau semua itu sudah hilang lepas dari kita, kabeh wong do ngaku ra kenal karo kowe. Maka apa yang akan kita banggakan, Ibu? Bondomu iso nyelametke kowe saka kematian. Ndak bisa, Pak. Wong sugih ki ana patute, paling pol 30 tahun. Nguyumu sengak kowe. Kowe dosa kowe. Halo. Endi sing tuwa sing endi? Sing kene sing tuwa tak bedhake sik. Tuwa endi? Kowe enom kowe aman kowe Mas, kowe sik aman. Kowe sik suwe kowe Mas. Ah, ngger tukang-tukang soto iki bolong kabeh. Suwe-suwe kabeh. Nggih. Oh, atre. Lah nek ikhlas ora, Mas. Nggih. Ngapunten, Bu. Sugih kuwi ana wektune, ana wektu pase. Nggih. Ngapunten. Nek ngapunten, sugih tuwa kena, ning wis ora patut. Angelok, Mas. Kene iki urusan donya cek do kenceng-kenceng. Lah dipancing ra patut ra gelem kok, Mas. Mula kene iki tuwekan nduk jeneng royal. Soale ngene. Aduh. Nggih. Sugih bondo niku paling pol 30 tahun, Pak. Nek punjo saka niku ya kena ning pun mboten patut. Yeswa sampun pinten Mbah Kakung? 70 kok jek urip iki. Oh, dosa we. Kosek. Ngapunten nggih Mbah Kakung. Mbah Kakung ampun duka riyen. Kula tak matur riyen. Kosek to. Kosek. Lek kumuni lung rampung. Saiki ngeten, saiki wis dijujur. Kanjeng Nabi Muhammad niku sebentar. Nabi Muhammad niku yuswane pinten? Sewidak tuh Mbah Kakung kula pinten? Piye? Lah iya. Apa lek mukumuni salah kan ora wong 70 kok jek urip. Lah kan mboten salah to.
Angel Mas omongan karo wong kene iki angel. Dadi jelasin rada angel Mas. Nggih, dados ngeten lho Mbah Kakung. Mbah Kakung menika sudah 70 tahun. Berarti wis tau nglewati kula. Kula umure lagi 46 tahun. Beliau sudah pernah jadi 46 tahun, tapi kelik sing 46 tahun rong karuan tekan 70 tahun. Dong ora? Dan ngeyel ndang, ngeyel ndang. Diatur iki kene sing ngomong iki lho rampung kok wis diayeli wae lho. Rumangsaku kok mubalik kok luput terus iki lho. Ha lho. Aku tuh Mbah Kakung. Sesuk nek pengajian mboten sah diundang mawon iki. Diaturi kok. Ngapa? Nggih, Mbah Kakung niku sudah 70 tahun tapi masih energik. Nggih, dikeki bonus karo Gusti Allah. Tutuk katok nggone momong anak. Ngoten nggih Mbah Kakung nggih. Umpamane niki, umpamane nggih. Umpama Mbah Kakung niki kagungan duit 50 juta, kula nggih 50 juta. Nggih. Nggih, kena napa mboten? Kena. Terus lunga padha ning kutha nang dealer motor. Nggih, royal. Mas kae tolong sing ngeyelke syutingen kae Mas. Lho sing ngendika nika lho Mas, sing ngomong nika lho. Terus Mbah Kakung nika kalih kula sami-sami teng Solo utawa teng kutha tumbas PCK. Nggih. Halo. Padha-padha tuku motor regane padha 50 juta, kelase padha. Padha-padha ditumpaki. Dari segi kepatutan ngapunten. Mbah Kakung kalih kula patut ndi? Mbah Kakung nggih. Wah, modar tenan iki. Patut jenengan kok, Mbah. Nggih jenengan. Wah, aku tetap kalah karo Mbah Kakung nggih. Nggih pun mboten sah ditutuke mawon nyenengan. Nggih, bondo donya niku ana segi kepatutan lan wayahipun. Nek wis mangsa kala ne semua serba tidak patut. Nek jek enom ngeten iki jek enom ora dandan ayu ditandani tambah ayu. Jek enom nganggo sandangan rega murah patut. Anyar samsaya ning nek wis tuwa-tuwa ora dandan medeni didandani tambah medeni. Lho niki contoh lho Pak. Ngapunten napa? Nggih napa mboten? Lah iya. Ngapuntene. Jek enom-enom ora bengesan wah ketok apik dibengesi ngeri. Nggih to nggih. Tuwekan bengesan kok cara bikan gambleh. Wong diaturi kok. Lho kabeh iki ana patute, De. Nggih napa mboten? Kula nyuwun ngapunten nek lagi keperanan dadi wong sugih ya kowe aja sombong. Nek keperanganan dadi wong kederajatan kepangkatan paling pol 2 periode, Pak. Paling pol 2 periode jabatan iku. Malah ana sing rung tutuk 2 periode sing nganggo baju oren. Gimana? Apa yang akan kita banggakan, teman-teman? Bondo donyamu derajat pangkatmu. Kowe rasa bangga-banggake bondomu. Rasa bangga-banggake derajat pangkatmu, rasa bangga-banggake anakku 5 sarjana, dokter, profesor, dosen, guru. Jangan pernah kau bangga-banggakan anakmu. Ojo banget lekmu ngarep-arep ning anak-anakmu, sok nek nganti ketekan tua uripmu, kowe wis ra iso apa-apa. Anak-anakmu do iso ngerti lan mudeng ning wong tuwa. Camkan itu. Masuk. Gene mboten? Akeh anak sing do ora ngerti ra mudeng karo wong tuwa. Nek jek waras rasa cerita. Di saat kelak orang tua sudah tidak bisa apa-apa. Lagi loro ngono wae lah. Anak 5 sarjana kabeh, sukses kabeh, ra iso ngurusi wong tua siji sing lagi loro. Itu kabar wong tua loro, etok-etok matane picek kupinge budek. Betul? Lho wong ya teko. Ngapa? Masuk? Maka apa yang akan kita banggakan Pak dengan apa yang kita mukulan dikatakan wa ahbib masyita fa innaka mufariqu, semua yang kau cintai, semua yang mencintai kelak akan berpisah. Rasa dadak ngenteni kowe nek wis mati. Nggih? Mula aja lara atimu sok mbek nek kowe celuk-celuk anakmu ora ndang moro-moro. Nduk kowe mulya sik.
Simbok awake ra penak nduk kerok ono. Nggih. Anak mulai jawab ngapunten Bu, mboten saged mantuk, kula sesuk briefing, kula sesuk enten rapat, kula sesuk enten gawean. Pun Ibu suntik mawon periksa dokter mawon mengke kula transfer duwite cah gendeng ngene iki. Dan ini banyak terjadi, Pak. Betul? Maka jangan kau banggakan dengan apa yang kau miliki anakmu. Ora iso dijagakno. Lho wonge ngulatke aku terus. Nggih. Bojomu ya ora iso. Cintanya wah nek jek anyarane. Cintaku padamu sehidup semati. Telak. Nggih. Demi cintaku padamu. Lautan tinggi kan kudaki. Gunung yang ngopo? Ya Allah salah meneh. Piye? Apa wong kene iki ngayal-ngayalmu to, Mas? Kula casi pirsa nggih Pak Bu, wong sing jenenge lagek gandrung kasmaran iki kadang-kadang omongane kadang-kadang enggak masuk akal. Mula wong ngomong-ngomonge muni-muni sak wong lagek gandrung kasmaran tokno wae. Arep lautan tinggi gunung luas wis betokno wae. Sing gandrung kasmaran iki aku. Dang ora? Bulan madu di awan biru asik. Tiada yang mengganggu. Kok ya ora do protes? Masuk akal ora bulan madu di awan biru? Kira-kira nek diglok modar ora? Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta. Walau 1000 duka kita takkan terpisah. Andai masuk nggih karo kula nggih. Jangan kau bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Bondomu, derajat pangkatmu, anak-anakmu jangan kau bangga Ibu. Nggih. Dan siapkan dirimu dan mentalmu. Sok nek kau ngomong sokolone anakmu buat celuk-celuk orang moro-moro. Karena apa? Ingat teman-teman, ingat wahai ayah, ingat wahai ibu, tatkala kita kelak sudah tua, so nek adik wis tuwa ora iso apa-apa. Masa-masa kita kembali kepada masa-masa kita kesepian, kesendirian di rumah dhewe, anakmu wis do mentas kabeh, anakmu wis do duwe keluarga kabeh. Maka jangan sakit hatimu ketika kau panggil-panggil anakmu gak segera datang. Dang ora? Ngapunten Bapak Ibu, nganti wong tua nangis, Nduk, kowe mulya sik. Simbok awake ora penak. Anak gelem mulih. Tekan ngomah muni-muni simbok ki jarene awake lara ora penak malah apa-apa dimasaki, apa-apa dibunteli. Nek ngerti keseli ya leren, ora obyek wae. Simbok tambah nangis soal Nduk. Pancen asline simbok ki ora lara. Simbok ki asline kangen kepengin ngerti dapuranmu kuwi. Kowe wis ora mbakdo ora mulih, Nduk, simbok kangen. Masuk karo kula. Masuk napa mboten? Ingat wahai anak-anakku, ingat wahai anak-anakku, jangan kau siksa hati orang tuamu, menahan rasa rindu terlalu lama untuk menanti kedatangan anak-anaknya. Jangan kau siksa hati orang tuamu. Mumpung wong tuamu jek do urip, do ili-ili ana wong tuamu, do mulyakno wong tuamu. Iki do ndek wong tuwa ora ta, Mas?
Aku kelek ngomong yo ngantuk ekspresiku nangis tenan lho iki mangsa. Golekmu balik ngene iki angel lho, Dik. Terus yo larang lho iki. Pokoke engko nek 200 gah aku gah. Ora teko aku, Mas. Masuk mboten Pak karo kula, Pak? Jangan kau siksa hati orang tuamu, nak. Menahan rindu terlalu lama menanti kedatangan anak-anak dan cucu-cucunya. Ingat wahai anak-anakku, wong tuamu ra butuh mbok pameri bondo bandamu. Wong tuamu ra butuh mbok pameri derajat pangkatmu. Cukup kau datang dengan wajah tersenyum di hadapan orang tuamu. Segala macam bentuk rasa sakit, rasa lelah, rasa rindu semua menjadi hilang. Oh dosa kowe. Dong mboten. Dong mboten. Mulyakno wong tuamu. Mulyake wong tua ki rasa dadak ngenteni nek wis mati. Jangan kau terlalu bangga nek kowe iso nyelameti wong tuamu nganggo 7 dinanan 40-an 100 pendak pisan, pendak pindho nganti nyewune. Jangan kau hanya sekedar bangga itu, nak. Apa ya wong cukup wong tuamu mbok yasin ketok? Apa ya cukup wong tuamu mbok wacoke surat Yasin? Bahkan tatkala orang tuamu mati pun masih kau Maksud itu ngene lho, Dik, maksud itu kan ngene lho, kadang-kadang kan wong tua je urip diceluki randang mulih-mulih. Terkadang ngono pengen janen anake pengen mulih tapi bojone ra ngetoke, ngoten niku nggih enten, Pak. Lah iya akeh. Wong kene iki ya teko wonge, Mas. Mbok wonge ning serambi musala apa masjid iki? Salah nggih. Nggih napa mboten, Pak? Ngapunten, Pak. Mula nek kowe dadi celuk wong tuamu kowe ndang ngomoro, mumpung wong tuamu jek dhewe urip. Keramate wong tua ki nek jek urip. Kowe iso nggawe majelis pengajian, majelis ziarah ning makame para wali. Makame para habaib jaremu kuwi apik, iya bener kuwi apik. Kowe iso ziarah makame para wali sing ning wong tuamu dhewe lho sing jek urip meger-meger tau mbok tekani. Kuburane wong tuamu ki lho ora tau mbok ziarahi. Dong ora? Rungono kowe. Diatur kok. Ngoten nggih. Wong tuamu jek urip menahan rasa rindu atas kedatangan anak dan cucunya, dinteni ra mulih-mulih. Kangen selak banget ning anak putu do ra mulih karena apa? Mereka sudah punya kesibukan di masing-masing. Nganti kowe tok kabar wong tuamu mati kuwi lho. Kowe jek iso ngomong simbok aja dikubur sik, ngentenono aku. Aku tak ngerti simbok. Lah nggihmu mbokmu jek urip padha ngopo? Mbokmu urip ngenteni kowe teko ra teko-teko barang mbokmu wis mati ki lho jek kon ngenteni dapuranmu. Kowe cah gendeng ngono kuwi. Ngerti wong tuwa wis mati lho kowe jek iso muni aja dikubur sik. Aku jek perjalanan, aku lagi tekan tol. Anak gendeng ngene iki. Apa rumangsamu wong sedekap ngene iki ra keju to lele. Nek ra percaya kok mulai cobane ngene 10 menit bae. Mula nek wong tuwa ijek urip ayo ndang do dihormati wong tuamu, ndang mulyakno wong tuamu. Rasa dadak ngenteni nek wis mati. Mula dadi wong tuwa ya aja banget-banget lekmu bangga terhadap anak-anakmu. Lan anak-anakku dengarkanlah, nek kowe wis dadi wong mulya, nek kowe wis dadi wong sugih kederajatan kepangkatan, aja nganti kowe lali karo wong tuwa. Ingat wae anak-anakmu, sugihmu, sarjanamu, bondo donyamu, derajat pangkatmu, itu semua bukan karena kehebatanmu, itu semua karena doa dan tirakat kedua orang tuamu. Mubaleke apik ya Mas ya. Ya kon mah. Arek wani apa ora sing di omah.
Ketoke sing di omah rodok iki. Rodok util maksudnya. Ora. Guyon nggih Pak, nggih guyon. Niki mboten tenanan lho. Kok nek ra ditambahi ya berarti udah tenan berarti. Masuk. Maka ngapunten anak-anakku sekalian jangan pernah kau mendurhakai orang tuamu. Nek kula saged matur ngeten Pak, nek kula ngapunten sak susah-susahe wong tuwa kuwi jek iso nyeneng-nyenengke anak. Sak sukses-suksese anak durung karyon iso mulyake wong tuwa. Masuk. Masuk nggih niki wong nggih teko Pak. Manggone rada mburi pokoke. Nggih, dan jangan pernah kau menghinakan ayah dan ibumu. Nggih. Pancen simbokmu, pancen bapakmu ki wong bodho. Nyuwun ngapunten, paribasan maca tulis gak ngerti. SD ra lulus, tapi ingat dengan kebodohan orang tuamu mampu menjadikan kau seorang sarjana. Masuk? Kowe aja ngina wong tuamu, pancen wong tuamu wong desa melarat ora ndek apa-apa, tapi dengan kemiskinan orang tuamu mampu dan bisa menjadikan kau menjadi anak yang sukses dan hebat. Masuk? Ngapunten, mula josok wani karo wong tuwa. Nganti ana anak kok ngenengke wong tuwa, kowe bakal nemoni urip lelakon kaya ngopo? Wonge meneng, Pak. Krasa ketoke. Ngapa? Ngaten nggih. Nah, mula josok ngina karo wong tuwa. Ngapunten, Pak. Nggih. Itu penting, apalagi kalau ibu karo simbok, aja banget kowe karo simbok. Kalau saya boleh mengatakan, baik, dengarkan anak-anak sekalian. Simbokmu ki pancen bodho, rupane elek paribasane. Tungkak meletek-meletek. Sabone kebon, sabone alas, tapi ingat kalau saya boleh mengatakan, ibu itu bagikan seorang ratu yang tidak memakai mahkota. Tetapi ingat wahai anak-anakku, walaupun ibumu seorang ratu tanpa mahkota, tapi kau lihat kaki ibumu beralaskan surga. Masuk? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau yang mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Piye? Salah meneh. Nek memang salah, mengke mangdek, Pak. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau yang mengandung, menyusui ayah. Betul? Oh, ini omong betul. Halo? Jangan kau terlalu bangga dengan apa yang kau miliki saat. Jangan kau terlalu bangga dengan orang yang kau cintai dan mencintaimu saat ini. Ingat ibu, ingat bapak. Sok nek nganti awak dhewe kula jenengan ketekan pati. Ngapunten. Bojomu, anakmu kuwi paling sedih pol mur 3 dina. Apa yang akan kita banggakan? Sedih anakmu sok benek nganti awak dhewe ketekan pati paling pol 3 dina, Pak. Mari 3 dina, anak-anakmu akan kembali kepada pekerjaan mereka masing-masing. Mereka akan kembali kepada kesibukan mereka masing-masing sehingga lupa sedihnya ditinggal oleh orang tua. Nek mboten pitados mang anganan bener napa mboten? Betul? Betul napa mboten? Dan dia akan kembali lagi ke rumahnya nek pas bagian warisan.
Ana 3 dinane mboke, ana 7 dinane pake, lali. Dikabari kowe mulih ora wis aku transfer wae, anak gendeng ngene iki. Maka apa yang akan kau banggakan, Pak? Anakmu paling pol nunggoni sewengi wis ora betah. Nggih? Monggo dianganan bener apa mboten? Paling pol 3 dina ning 7 dina. Setelah itu mereka akan kembali dengan alasan aku sesuk wis mlebu, aku sesuk wis kerja, cuti kumur 3 dina dan sebagainya. Betul? Mula nyuwun ngapunten, jangan kau terlalu berharap terhadap apa-apa yang kita cintai dan mencintai kita. Semua kelak akan berpisah dengan kita. Bondo dunya mudrajat pangkatmu. Nggih? Dan bahkan Bu, ngapunten, enek anak wong tua mati nyerak jarine ra mentolo, ngedusi jarine ra mentolo. Iki cah gendeng ngene iki, Pak. Enten mboten mriki? Enten mboten? Pak Mudin pundi Pak Mudin? Din, rungokno Din. Sesuk nek ana wong mati wargamu, anaknya yang lebih berhak dan wajib untuk memandikan kedua orang tuanya. Nek nganti ana anak asline kowe ra tegel apa gila? Hanya itu tok, Pak. Asline kowe ora tegel apa gila? Nek jawaban saya, aslimu gila. Kowe karo mbokmu dhewe karo pakmu dhewe iki iso duweni rasa gila, ngenemu wis gesek. Nyatane apa kowe dijak ngedusi mbokmu dhewe, kowe dijak ngedusi pakmu dhewe, kowe omong ra mentolo, tapi kowe malah menemoni tamu, nyalami tamu, udat cah gendeng ngene iki. Nek pancen kowe ra mentolo ya kowe nunggono mbokmu. Ingat, darah kita, tubuh kita mengalir darah kedua orang tua kita. Napa jenengan ridho nek kulit suci orang tuamu dipegang oleh orang yang bukan apa-apa dari kedua orang tuamu? Napa jenengan ikhlas nek kulit suci ibumu dipegang oleh orang lain? Napa jenengan ridho kalau aurat ibumu, kekurangan ibumu dipegang, dilihat oleh orang lain? Mulai kroso, Mas. Mulai sadarlah kuwi mbokmu dhewe. Ketika kita di bawah, ketika kita masih kecil, Pak, ibu kita ndak pernah jijik atas telek kita, kita, nguyuh kita. Tapi kowe karo wong tuamu dhewe lho, iso gila kuwi lho. Wah, iki nek tak tutuke malah sampeyan ngeri ya, Pak. Pas kok, Pas. Kula nek ngomong ngepas ya, Dik. Berarti pas wonge do teko ngono lho, Mas. Lah, nggih lha niku bener niku. Kalek rumangsa apa ora, nek ketoke mboten kok, Dik. Pun terpaksa ngoten mawon nggih, mboten usah kathah-kathah. Niki materine jek kurang akeh. Dong apa iki? Wis rampung kok. Nggih, insyaallah sanes wekdal dipun lajengaken nggih Bapak Ibu, besok anak-anak kita akan sekolah. Oh, prei to nggih. Lah wong kula niku nggih guru kok ngapusi ki lho jenengan. Kula niku nggih guru mangsamu ki. Kok iso kondo prei ki lho. Sesuk ki lagi dina Rebo kok. Prei ki lho. Nggih. Won ngeten mawon sementara Bapak Ibu materinya belum selesai. Lah monggo mengke dipun rembug panitia dan warga. Badhe ngersake nggih monggo kan ngoten kan. Wong kula niku gang. Kula pripun, Dik? Nggih. Lanjut. Lah mau sing di omah ra bereaksi. Nggih, sementara ngoten riyen Bapak Ibu ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Dan ngapunten wong urip bakale jangan terlalu cinta terhadap dunia. Kita persiapkan amal kita. Amal mati ora bondo dunya, ora derajat pangkat. Ning ibadah ya Pak dhewe. Mula salate aja nganti ditinggalno. Sedekah jariyah aja nganti ditinggalno. Ilmu sing bermanfaat. Anakmu ajarno ilmu sing bermanfaat, Pak. Nggih.
Karena apa? Ngapunten, apalagi urusan warisan, Pak. Urusan warisan iki ora dupeh anakmu sarjana, lulusan pondok pesantren, hafal Quran, pinter maca kitab. Gelare sak tekruk lencong. Urusan warisan ki gak ana kaitane karo kuwi, Pak. Kacek sekilan gedine 2 kilan, mbok sarjana tetep gendro, Pak. Masuk. Mula bekalilah dengan ilmu yang bermanfaat. Kalau napa dicetak menjadi anak soleh solihah sing gelem ngerti nang mudeng neng wong tua lan gelem ndongake neng wong tua. Kelak di akhir zaman akeh anak sing dowani karo wong tua, ora manut karo wong tua, luwih manut karo wong liya. Sakniki mang pirsani anak sakniki dikandani wong tua prek. Nenek dheke sing ngomong. Sing ngomong dheke sak muni-munine hooh. Gatel kukurke Mas, kukurke. Sumuk copotke Mas, copotke. Bareng meteng, hah meteng ngono. Cah sakniki ya, Pak. Wong tua sing ngandani nganti juweh, Pak, nganti umur cangkeme, tapi enggak pernah digubris. Tapi kalau dia dheke sing ngomong, nganti kaya manuk kena pulut, kadung tresno dikapak-kapake manut. Bareng meteng, ha meteng. Padahal tak toke njaba lho, Dik. Kok Mas sing klepretane mlebu, Mas. Naudzubillah min anak zaman sekarang. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.